Alhamdulillah, kan kamu nih Pak D. Asli tenan. Wah, ternyata aja seperti yang dulu, belum berubah sama sekali. Yo kok ngene iki lho sing tak kangeni kampunge Pak D ku ki. Pak D, aku mulai. Ah, perjalanan jauh ternyata ya. Aduh. Masuk angin. Redian, bidadari kau ngendi kae? Oh, tenil. Mulai kok kota kae. Ayune jan. Wow. Halo Mas Butuh. Tak mulai lah. Lah, macet barang. Halo Teh. Nil. Oi. Oh ya mudun nih salaman gue no. Nil wi. Oh, Perubahannya Nil. piala Jakarta. Lah piye kabar Kota. Sak dewe, jaluk dewe to. Piye kabare Nil? Oh, cika. Asem tenan. Asam ya, sore ini Pak D. Ayo tenan. Dadah, hati ya. Pak D. Wah, kok aku teka tenan ya sehat tenan. Alhamdulillah. Pak D tak ngangke. Rambut kan Oke. ganti sana. Waduh, aku cekur barang. Jan. Wah, jan yo gol baru. Lu RT ini gitu. Pulang teh. Dur ke teh. Pak Kevin. Leset. Dapat primpon mau ngegepus itu merati bu. Maju napa mundur? Piye penae mundur? Yo. Wih, ini bane alus iku. Oh, tete. Bane alus. Kayak ngono kuwi kaya budol. Budol. Sehat toh? Sehat, Pak. Lah, sinten iki kawon? Ponaan saking Jakarta. Oh. Pripun? Oh, ngerti wae. Ya san tak mampir ya. Agen mawon. Ayo paling ora ngerti sapa sing lagi teko iki ya Babin Bisa. harus tahu warganya. Siap. Ya wis ayo Ngopi. Oh, kopi barang. Iya lho. Lah yo nek aku kuwi cocok wae. Ya, teh tak gone rono sik teh. Monggo. Ya. Nggih. Jan posone teh. Nek ban gundul iki. Blender. Wis tuntun wae. Lah kula ora krungu lho. Ngerti jenengan tulung-tulung. Terus nggih. Lagi meleng. Kula enten jero mobil ya. Bareng minggu. Lah kok Pak Babin keprosot iki. Nek sing marai penasaran. Walah. Ngerti toh? Ponaan kula saking Jakarta. Oh. Suwe mboten mangsul niku. Wingi telepon, Heeh. nek kula sing milih Pak D. Heeh. Dan Kula kan ya wajar toh, Pak. Jenenge Babin. nggih, Patroli, ana warga ketoke anyar, ya penasaran. kula
Ngopi sik ngoten ta? Nggih. Kopi nih. Celok iki. Iya nu. Bikinan kopinya mantap. Diunjuk kopine. Mangga Pak De. Ditepangke ponakan kula. Sini mau. Yang baru datang. Pak Efri nggih. Itu ada tulisannya. Aku kopi. Kopi ini kayak disambi, enggak. Cenil Pak. Suwe ora mulih niku. Saya tahu mboten. 2 minggu. Sing salaman ki ya aja suwe-suwe. Waduh, ana Pak RT. Monggo diunjuk kopine. Nggih, matur nuwun. Mangga. Ya, iki Pak Gading sing dinas e ning lingkungan kene. Kebetulan. Tamenak. Mangga Pak diunjuk. Siap. Manis. Oh iya. Pol. Saya kangen gawehane kopi nih. Wah, Iya. saiki jen penining. Sering-sering mawon lewat mriki patroli. Lampirke ngopi. Geni. Tenang wae. Sesuk rada awak. Oh, sesuk nggih. Aku tung-tung rene neh. Oleh. Siap. Nggih, gandeng cekap. Ya. Pun tahun torong, kula jing niki melih, saiki kula tak nyuwun pamit. Kondure Arep ndaraken. gerak nggih. Nggih. Bukan ini langsung kondur apa? Jenis Nggih kale balik niki pun rada peteng. atas-atas. Nggih. Bane gundul. Besok tetep tak ganti nek ngene iki. Isin aku. Dereke Nggih, larang Assalamualaikum. Lah apel nggone dik cenil. Rambut wis rapi, baju, celana, sepatu wis oke. Wah, minyak wangi. Sanitizer. Ora apa-apa. Zaman-zaman saiki sanitizer sing penting wangi. Pahit. Oke, sip. Apel gone cenil. Goyang kiri, goyang kanan. Kacamatane tak nggo. Gangguan, Gangguan, Weh, Mas Budul. Ora salamane ngene. Oh, mbah nih. Patune sapa? Ora kon mlebu teh. Wah, ora. Fotone copot. Fotone dicopot, sepatu dicopot. Enggak ganteng teh. Wis to. Nggo kene. Aduh. Tumben. Kowe ora biasane rene. Ning apa? Keperluan karo RT apa enek misi liya? Ana misi liya teh. Arep goleki cenil. Kok ngerti nek cenil mulih? Kok pengen ketemu? Ketemu. Ketoke kok ayu men saiki cenil teh. Engko tak undange. Ya, Rasa mlebu ning kene wae. ora mlebu teh. Ora rasa. Kopi, Nduk, gaeno kopi, Nduk. Rasa teh. Siji wae ora usah lulu. Apa teh? Kopi deh, Nduk. Siji wae. Mas
Halo Nil. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat Nil. Nggih. Musik nang buri. Nggih. Weh, penakno karo nek rasa suwe-suwe. Nggih. Yo teh. Santai teh. Kopi ini ketoknya seger men sing gawe sapa Nil, Mas? Aku, Mas. Iya. Cep kayak sing gawe. Manis. Tak ombene oleh ora? Nah, monggo. Coba ya. Nggih. Manis jan. Nil, Iya, Mas. kamu tahu nggak? Enggak tahu. Berarti kita jodoh. Kok bisa? Karena jodoh tidak ada yang tahu. Ngapain itu Nel? Yes. Memang hitam kulitku, biar hitam tapi manis di Eropa. Aduh. Hai. Kok sih? Tur. Apa? Ini wis tekan kono iki. Kowe ngopo senengan tekan kene? Kan ora entuk apa piye to? Ora entuk. Ganggu acaraku. Alah yo padha-padha no. Ora, nek mulai kono. Tendil. Ora enak jenenge Cenil. Tenane. Ora enak. Aku butuh kuwi Halo, lho Mas. Kowe ngopo rene? Dolan no. Wis ora mulai kono. Baru jagongan ya. Ora, mulai. Oh, lah. Ora ganggu acaraku ae. Ora. Lip. Sini dong, sini. Wong. Tenel. Nggih. Kok. Gimana? Wes ora. Sirik, anak kancane seneng iki sirik. Ojo sirik to. Kowe ngopo rene dul? Mas. Malu sama tetangga. Mulai kono. Boleh. Kuwi to Nel kuwi. Lah iya. Acara. Kang isruh kok. Nah, saya berteman. Ayo berteman. Nah, jangan kayak anak kecil dong. Sekian lama aku menunggu. Dolan gone Cenil gak oleh-oleh. Katanya sakit malam iki gitu lah. Piye halah ana memet di sawah. Karo droba meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mas tempe. Wow, nek. Gawanmu apa dodolan kuwi? Wah, lah apa-apa tak gawe. Tak Oh, gawe. wah wis mlebu. Sini Mas Eko. Iki enten oleh-oleh kangge Yayang Beb. Oh, nggih, matur nuwun. Ngono. Wangi. Wes ya wes. Ya. Mas. Ngopo to? Udah malam jangan berantem. Mulai ae. Masalahmu apa? Kecil. Saiki apike kepiye saiki? Wong loro mulai. Aku kan sore ning kene dhisik aku. Mulai kabeh no. Ora. Wis saiki alhamdulillah sae saniki masalahmu apa? Ganggu acaraku karo Cenil. Masalahmu apa? Padha. Ha dhisik aku. Wis iki kon mulai. Saiki wong telu, wong loro melu aku. Oh iya, ayo ning ndi? Anak ngendi ki? Wis tenang. Aja rame-rame. Ora. Sini lho. Wong lanang. Piye saiki? Aduh, bocah kepiye? Aduh, Mas, kae lho, do ribut mesake kae lho. Lho niku lho. Besok bentoke wae. Nek wis durian ge nungguri bubuk iki. Oh, nggih. Nggih, Rasa diurusi. nggih. Kok tak itu diatrian nggih. Iki mbak aku ya. Nggih, jenengan dadi. Nggih. Apa kok sing cenil? Yo, Lah kowe? Iya padha lah kowe. Seneng no do bae. Terus saiki piye apike? tenang. Kepiye to? Karepmu piye saiki karepmu? Geger ayo, damai ayo. Aja ngono kuwi. Terus piye? Kowe ya kancaku. Awake dhewe aja sampe bubrah mergo urusan wong wedok. Ngono ya iso. Duwe ide sing kepenak ra kowe? Ya saiki ngene. Cara sehat wae. Piye sehat ki? Disuntekke apa diombene obat?
Yo ora sehat, sportif. Oke. Masuk. Ayo. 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 Yes. Tuh, sepatuku kering. Mbak, setan alas, burung takut teko wis teko. Biasa aja keles. Oleh mlebu ra, Mbak? Neng apa? Ana perlu, Mbak? Perlu apa? Aku ki seneng cah wedok sing jenenge Cenil.